Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allah Ta'ala fi kitabil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dengan rasa hormati Tuan Takmir Masjid Al-Qadir, para sesepuh, insepuh, para bapak ibu, jamaah rahmatullah, ingkang sepisan muga tansah njagaken syukur wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah nyuwun rahmat saha hidayah lan kesempatan enjang menika saged sareng-sareng salat subuh kanthi berjamaah. Mugi estu kanthi niat kula lan ikhlas pantes ridhani Allah. Allah tansah nyatet amal kula panjenengan dados amal saleh dipun-pun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Salawat mugi salam ditansah kunjuk katur kula dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhateng para keluarga putra sahabat lan mugi-mugi kula pansamaken angsal syafaatipun wonten ing dinten kiamat. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, enjang menika tema ingkang dipun suwun saking takmir masalah serba-serbi warisan. Warisan menika estunipun perkawis ingkang perlu kita hati-hati. Kadang warisan itu sok dadi rebutan. Estunipun warisan menika kula panjenengan nampi warisan. Dengan terkadang ati menika kadang dipun godha kali setan. Sehingga sing kedahipun kula panjenengan nampi pemberian menika bersyukur, ananging gandeng ati menika mboten longgar, kadang malah dadi rebutan wonten ingkang jomprah antara sedulur setunggal kali sedulur liyanipun. Wonten nggih Bapak Ustaz? Masya Allah. Nggih, terus Bapak Ibu menika saya sangat tema menika, tema ingkang awis-awis dipun kupas. Tema ingkang jarang-jarang dibahas. Tema materi yang mudah untuk dilupakan dan sudah banyak dilupakan kali kaum muslimin. Sehingga kajian-kajian waris menika hampir punah Bapak Ibu. Hampir punah. Sehingga tiang Islam niku boten kertas masalah warisan. Masalahipun hukum waris iki jatah pinten niku udah boten kertas. Amargi nggih awis-awis jarang-jarang kajian tentang mawaris utawi faraid utawi warisan. Nah ini kula nggih berharap samangke Bapak Ibu mulai Masjid Al-Muhtadin merambah sedaya PRM bahkan saged nggih cabang niku masing-masing takmir niku do saged cara hitung waris niku nggih minimal mengatasi masalah dalam rumah tangga. Bagi nek sik meninggal bapak niku warisanipun pinten, ibu pinten, anak pinten, minimal ngeten ya. Sehingga moga Bapak Ibu kita kembali kepada hukum Allah, ya, hukum Allah yang saat mereka mudah dilupakan. Nah, sebuah hadis riwayat Ibnu Majah, Rasulullah SAW berikan ngendika, ta'allam faraid, ya, belajarlah kalian tentang faraid, tentang ilmu waris, ya, wa 'allimuha, dan ajarkanlah ilmu waris. Fa inna nisful ilmi, saat temani ilmu waris menika separuh saking ilmu Bapak Ibu. Separuh ilmu menika urusan gesang kula panjenengan.
separuh mereka ngurusi babagan kematian. Nah, termasuk masalah harta mereka. Ya, masalah harta ketika yang mereka meninggal dunia. Bahwa awal syai'in yunsha fi ummati, perkawis ilmu waris mereka pertama kali ingkang bakal dilupakan dari umatku. Nah, atas Bapak Ibu, monggo niki saya sangat kita ada kajian waris malam Rabu Bapak Ibu wonten ing perpustakaan Masjid Gede Kauman, Masjid Gede menika sakitulipun wonten perpustakaan setiap malam Rabu habis sholat Isya. Menika ingkang gadah kelonggaran monggo saged derek belajar sareng-sareng masalah waris. Apa manfaatnya kalau panjenengan belajar ilmu waris Bapak Ibu utawi berhukum kali hukumipun Allah? Masalah warisan mereka Allah rinci nyebataken bagian-bagianipun antos rinci wonten ing surah An-Nisa 11, 12 lan ayat terakhir. Terus warisan mereka terhimpun kumpul wonten ing 3 ayat menika. Satu ing sepisan menika wonten ing surah An-Nisa ayat 11, 12 lan terakhir. Ginamu niku. Terus nek apal 3 ayat niki masyaallah rangkasi sebagai masalah hukum waris, maksudipun bagian-bagian mereka sampun cetha. Oh jatahe ibu semanten, jatahe bapak semanten, jatahe istri, jatahe suami anak niku sampun dipun terangaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah SWT ngendika ing ayat ingkang 13 sasampunipun nerangaken masalah waris menika, tilka hududullah, itulah hukum-hukum Allah. Wa may yuti'illah wa rasulahu, tiyang ingkang taat dhateng Allah lan rasulipun yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha anhar. Allah badhe nglebetaken tiyang menika ingkang berhukum kali hukumipun Allah wonten ing surga ingkang mengalir wonten ing sak ngandhapipun pinten-pinten kali sungai. Khalidina fiha, kekal wonten ing swarga. Dados Bapak Ibu, tiyang ingkang berhukum kali hukum-hukum Allah ya lan taat Allah lan Rasulipun dipun lebetaken wonten ing swarga, kekal wonten ing swarga. Wa dzalikal fawzul adzim, lan menika termasuk al-fawzu, kemenangan, keberuntungan ingkang paling ageng. Kosok maksudipun Bapak Ibu, wa may ya'sillaha wa rasulahu, tiyang ingkang nentang, tiyang ingkang bermaksiat, ingkang durhaka dhateng Allah lan Rasulipun, wa yata'adda hududahu, lan ya menika nglanggar hukum-hukumipun Allah, yudkhilhu naron, Allah lebetaken wonten ing neraka, khalidan fiha, kekal wonten ing neraka, walahu adzabun muhin, yang kau angsal adab ingkang menghinakan. Masyaallah. Terus Bapak Ibu mereka ayat nih Bapak Ibu atas sebagai saged dipun waos piyambak wonten ing dalem. Nah, kula panjenengan selaku tiyang ingkang gesang napa malih ngapunten ingkang sampun sepuh ya, ingkang sampun gadah usia 50 ke atas niku kedahipun sampun wonten namanipun planning waris kata. Sudah mengkondisikan endi sih hartaku sing sesuk bakal tak wariske ngoten niku. Sehingga napa Bapak sak menika kedah dipun rinci endi harta ingkang sampun dipun wakafaken, misalnya pun ate wakaf ya, harta pundi ingkang sampun dipun hibahaken, menawi sampun dipun hibahaken ya, pundi harta ingkang sesuk dadi wasiat. Nah, terus Bapak Ibu samangke ahli waris niku sampun ngertos, oh iki jatahe bapak, iki hartane bapak sing bakal dadi harta warisan. Nek niki mawon Bapak Ibu, kula panjenengan tesih bingung nentokke harta warisan napa malih ahli waris, napa malih ahli waris. Sehingga perlu sak menika wonten bukti, wonten catatan menika misalipun harta sampun dipun wakafaken ana buktine, menawi menika sampun dipun hibahaken wonten buktine, sehingga samangke mboten dados masalah ya. Ada misalipun kedadosan Bapak Ibu wis diwakafke ternyata digugat kali ahli
Wonten nggih ngeten nggih. Wonten sebab napa niku perlu bukti sak menika ya, bukti saksi menika kedah Bapak Ibu. Nah niki penting. Nah, perlu kita rinci Bapak Ibu, harta perpindahan harta kelompok datang yang sana menika siji naminipun wonten inggih menika sedekah utawi infak. Menika kelompok sampun mangertos intinipun inggih menika tabarruk mensedekahkan mengeluarkan harta wonten merginipun Allah saged dipun wastani sedekah utawi infak ya, infak. Terus infak menika mengeluarkan harta. Menawi infak fisabilillah Allah ngendika alladzina yunfikuna amwalahum fisabilillah kamatsali habbah. Tiyang ingkang mengeluarkan hartanipun wonten ing merginipun Allah seperti orang yang menanam satu biji. Ambatan sabasana bila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Saking satu biji menika 7 tangkai, tumbuh 7 tangkai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Saben-saben tangkai menika wonten 100 biji. Pitu ping 100 ya, enten pitung 700. Wallahu yudhaifu liman yasha. Allah akan melipat gandakan dan tiada ingkang Allah kersakaken. Yang ingkang infak menika insyaallah hartane berkah, tambah kathah lan berkah niku. Terus sedekah sampun, infak sampun. Nek sedekah niku umum Bapak Ibu wonten namung harta. Termasuk kula panjenengan gadah tenaga, pikiran, bahkan guyu Bapak Ibu jenengan mesem kalih kancane nek ketemu niku sedekah. Tabassum kali akhika sedekah. Guyumu karo kancamu kuwi termasuk apa? Sedekah ya. Coba Bapak Ibu nek misalnya pertukan kok merengut iki dadi apa? Dadi masalah iki ngopo ki aku duwe utang koyo. Terus Bapak Ibu sedekah itu wujudnya banyak nggih menika mboten namung harta. Lajeng sak menika masalah hibah. Hibah menika pemberian ya. Pemberian sekalipun tiang datang tiang sanes. Nah, mungkin wonten rincian antara hibah kali wasiat. Bedane napa hibah kali wasiat kali nggih menika warisan ya. Hibah menika pemberian tiang ingkang tesih sugeng yang masih hidup ya. Datang tiang sanes ya, termasuk ahli waris. Nek niku pun wonten serah terima, nggih, pun wonten serah terima, menika namanipun hibah. Ngeten namanipun hibah. Ya sameika biasanipun nek ten wilayah kula panjenengan ten Jogja menika wonten namanipun apa dicokir ya nggih. Nah, sesuk kowe jatahmu iki, jatahmu sakmene. Ning tesih sugeng masih hidup, ya masih hidup. Terus pun wonten perpindahan, pun wonten nggih menika sertifikat iki di atas nama iki. Iki namanipun hibah, ya namanipun hibah sanes waris, ya sanes warisan. Warisan itu Bapak Ibu harta ya yang ditinggalkan oleh orang yang telah meninggal dunia. Kata atas yang meninggal posisinya sampun meninggal dunia, terus meninggalkan harta. Nah, harta yang belum dihibahkan dan tinggal sanes menika samangke dados harta warisan ya menika ingkang tadi kita terangkan masalah warisan menika. Lajeng wasiat ya, wasiat menika pesen Bapak pemberian ya datang tiang sanes tapi belum diserah terimakan. Nanti penyerah terimaan menika sak sampun tiang menika meninggal dunia sampun sedo. Sesuk aku nek wis ra ono, aku nek wis mati, kae sawah sing kae tolong digake karo si kae. Iki jenenge apa? Wasiat ya, wasiat pesen datang tiang sanes orang lain menika nanti serah terimanya setelah meninggal dunia sasampunipun sedo. Niki namanipun wasiat ya, wasiat. Nah, Bapak Ibu coba monggo wasiat menika ngapunten boten pareng dipun paringaken dhateng ahli waris. Ya. Dan apa kok boten saged boten pareng nggih ahli waris meniki sampun wonten jatahipun ya. Sampun wonten jatah. Nggih menika pembagian ahli waris dhateng nggih menika ahli waris menika hukum waris menika ya. Dados wasiat menika diberikan kepada orang selain ahli waris. Dan ini dados misalipun puput anak adopsi anak ya. Niku nek ten hukum Islam itu kan bukan anaknya.
secara hukum Islam boten angsal warisan ya. Ning mengke saged dipun paringi lewat jalur apa? Hibah utawi wasiat. Ngoten nggih, wasiat. Sesuk nek Agus Rawono ya, kae lemah kae dikake karo anak. Anak anak niku wau sing diasuh niku wau anak asuhan ya, utawi adopsi niku yang terus dheweke niku boten angsal jatah warisan ning saged menika angsal hibah utawi wasiat ya, wasiat. Nah, wasiat menika Bapak Ibu pertama boten pareng dipun paringaken dhateng ahli waris. Pripun kasunipun menawi boten kertos, ngoten nggih, kan sebagian orang tua enggak tahu. Ya, gandeng saking senenge karo anak sing nomor 3 gitu. Saking gematine sesuk kae sawah kae tak kake karo sing nomor 3. Ya, niku misalipun. Nah, niki nek misalipun sampun ngoten niku mengke saged dipun rembakan ahli waris. Niki dos setuju napa mboten? Ngeten. Nek setuju nggih sampun, berarti nanti akadnya adalah hibah, pemberian dari saudara kepada saudara yang lainnya. Atau nek boten setuju, gagal waris menika wasiat menika. Ya sebab nopo ketika sudah meninggal dunia yang berhak nanti adalah ahli waris ya, niki ahli waris niki. Terus saged menawi sedaya ahli waris menika setuju utawi ridho ya. Iki penting Bapak Ibu ya. Terus mungkin misalnya wonten pembagian wali waris menika siji kudu ridho, siji kudu lega. Ngoten nggih, lega niki. Nah, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Nomor kali pun ya masalah wasiat menika boten pareng lebih dari sepertiga harta ya, boten pareng lebih dari sepertiga harta. Lah kok boten nggih sebab mungkin wonten jatahipun kangge ahli waris. Mungkin dari kurangipun kathah ngeten niku. Padahal sepertiga niku sampun kathah ngeten. Terus Bapak Ibu untuk yang nomor kali menika wasiat menika tidak boleh boten pareng melebihi sepertiga hartanipun. Nah, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, urutanipun ya niku kula panjenengan sampun planning waris, kita sampun planning waris. Iki hartaku sing wis tak hibahke, hartaku sing wis tak wakafke, wis cetha ya. Terus tinggal sisa sesuk nyiapke Bapak Ibu nyiapke kira-kira penyelenggaraan jenazah niku entah yang pinten niku nggih kira-kira sampun dipun siapaken ya, siapaken. Saya kok ahli waris menika ngertos iki posisi hartanipun bapak ibu menika sak menten ngeten niku. Mangke Bapak Ibu urut-urutanipun misalipun wonten tiyang ingkang sampun sedo, mbuh menika bapak utawi ibu ya sampun sedo, pertama diambilkan dari harta ingkang sampun sedo menika untuk menika proses penyelenggaraan jenazah, wonten bedah bumi, tumbas kain apa kafan ya. Sedaya menika kuburanipun menika diambil dari harta peninggalan utawi harta warisan menika. Siji niku nggih. Lajeng nomor kali Bapak Ibu diambilkan dari situ nggih menika untuk membayar hutang. Ngeten niki, hutang niki penting Bapak Ibu. Sebelum dibagi niku kudu wis dilunasi utangipun ya. Saged mawon dheweke niku ninggalke harta 100 juta gitu. Ning ternyata utangnya 500 juta. Nah, pripun terus? Ya. Ninggalke apa berarti? Ninggalke utang, ora ninggalke warisan, ninggalke apa? Utang. Niki terus iki penting. Mula Bapak Ibu, utang menika pareng gitu, boleh ya. Ning ampun ngantos kula gegampangan utang. Nek misalipun utang kedah wonten catatanipun. Nggih, catatanipun. Ya ayyuhalladzina amanu, wong akeh kang padha iman, intata yang bidaini ila ajalin musamma faktubu. Nek sira padha utang niku dicatet. Kelapane kadang kelapane iku sok gampang. Wah, kalau sedulur dhewe ndak dicatet barang. Ngoten niku gitu. Karo kanca ndak dicatet. Ternyata sesuk 5 tahun ya kemudian sing badhe dateng ditagih. Iku kan dhisik utange sing 5 juta tak jaluk ya. Utang apa? Ngoten niku, gitu. Buktine apa? Seksine sapa? Nah niku. Nah, dhisik ra njaluk karena belum dicatet, saiki njaluk buktinya. Niki perlu napa dicatet. Nah, dicatet Bapak Ibu. Terus nanti harta itu setelah diambil untuk proses pemakaman
lajeng dipun ambil untuk melunasi hutang. Hutang kok kudu rampung ya, kudu rampung. Niki, terus Bapak Ibu jangan lupa sebab apa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika nafsul mukmin mu'allaqatun bidaini hatta yubdu'anhu, jiwane wong muslim, jiwane wong mukmin kuwi isih tergantung marang utangi sehingga utangi dilunasi. Kata nggih, terus Bapak Ibu ketake sepele nggih utang menika ning niki nek durung lunas sik nanggung niku sesuk digawa mati, sesuk wonten pertanggungjawaban ngeten niku. Sesuk ning akhirat Allah paring kesempatan kalih tiyang sing nggih utang niku wau sing diutangi niku wau njaluk nggih menika hakipun, ya hakipun. Orang itu belum akan masuk ke dalam surga sehingga masalah utang menika rampung, ngeten masalah rampung. Kula nek saged Bapak Ibu, kula panjenengan nggih pesen, nah nggih anak-anakku kabeh, aku duwe utang sakmene. Sesuk nek aku misalipun mati urung lunas, urung di sahur, tolong dibayar. Niki kangge kesaenan yang sepuh ya, yang sepuh supados yang sepuh niku sesuk niku pun boten wonten tanggungan. Niki nek boten wonten sing nanggung Bapak Ibu, niki dereng saged sesuk niku ngrasake mlebu surga sadurunge niki masalah iki lunas, ngoten nggih. Iki dados kita seperti hak abdan niku, hak manungsa niku rumit Bapak Ibu, rumit nggih. Niki nek kula panjenengan kalih Allah berbuat dosa maksiat, niku kula panjenengan ngatakaken istighfar lan tobat niku pun cekal. Terus nek hubung kalih menungso napa malih wonten hakipun dhateng tiyang sanes niki kudu rampung ya. Utawa sing tiyang niku wau ya sing ngutangi niku wau mengikhlaskan. Ngoten nggih, terus mengikhlaskan niku ora apa-apa, tak ikhlaskan. Ngoten niku. Mula Bapak Ibu jangan kula ada hikmahnya. Ada hikmah tiyang niku nek ngutangi ya niku sing dipadosi ridhanipun Allah. Ngutangi dhateng tiyang sanes, memberikan pinjaman dhateng tiyang sanes niku pahala lan mulia. Pahala Bapak Ibu. Sadurunge dilunasi niku pahala terus, pahala. Niku nek niate bener boten golek untung. Nah, nanti meminjamkan itu bukan cari untung, ya. Ning sing dipadosi ganjaranipun saking Allah, ngoten niku. Mula nek ana tiyang niku ngutangi ning golek untung niku jenenge mentung, ngoten niku nggih. Dadi ora nulung ning malah apa? Mentung, ngoten. Mula boten pareng, ya. Aku tani yo 5 juta, sesuk baline 7 juta lho. Ya niku boten pareng, ngoten niku. Padahal tiyang niku minjam, milih niku rak mesti wonten butuh. Mbah niku anake loro, mbah niku nglebokke anak sekolah. Ya, mbah niku gandeng keliling utang, kebesa kudu utang. Ya niku utang dhateng tiyang yang sanes. Nah, inilah posisi kula panjenengan niku nek angsal utawi gadah harta, bantu dhateng tiyang sanes ngoten niku. Terus Bapak Ibu jambar monggo kula. Wa intasartum dados tiyang menika wau kepilihanipun ya nek tiyang niku dereng saged bayar fanadhiratun ila maisar ditunggu ngantos nggih menika longgar saged bayar. Misalipun janjine tanggal 1 misalipun tanggal 1 September misalipun gandeng tanggal 1 September durung gadah harta tiyang sing utang niku wau nek Allah menika nyaranaken ditunggu nganti angsal kelonggaran harta. Wah, tanggal 1 duwe duit deh. Ya sesuk ya sak bulan meneh ya ora apa-apa. Niki sae Bapak Ibu, ya. Terpilihan nomor kali Allah ingin tawaraken menika wa antasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Nek tok saged disedekahke, tok ikhlaske kuwi luwih apik. Ngoten niku. Dadi taranipun Allah nggih namung kali siji dikai wektu longgar, nomor 2 diikhlaske. Ya, dan kok penak banget gitu kan? Nggih, dados tiyang ingkang sugih gadah harta niku sampun nggih menika gadah harta, nek saged niku bantu dhateng tiyang ingkang miskin, ya. Minimal ngutangi, gitu. Minimal apa? Ngutangi, boten pados untung.
sing digoleki ridho lan pahalanipun ganjaranipun Allah Subhanahu wa taala. Niku nggih Bapak Ibu, terus masalah utang menika kita sepele ning menika ribet ya, ribet nek dereng lunas ya. Mula Kanjeng Nabi nanti dipun suwuni supados kan nyolati itu Kanjeng Nabi niki nyuwun dipun sholati jenazah menika. Kanjeng Nabi niku lajeng ngendika, jenazah iki duwe utang apa ora? Niku. Di situ sing ditakoni masalah utang niku. Yang betul liyane, jenazah iki duwe utang apa ora? Kata Kanjeng Nabi, nek ngono kowe wis nyolati aku ora. Ngene niku. Dadi napa Bapak Ibu, Kanjeng Nabi niku paling nasihat, peringatan, jangan bermudah-mudah hutang. Ya. Niki, terus Kanjeng Nabi akhiripun boten kula nyolati. Wonten sahabat, ya Rasulullah, kula sing nanggung utangi jenazah niki. Ya, kula sing nanggung. Nek ngono aku gelem nyolati. Niki nasihat Bapak Ibu, monggo kula panjenengan masalah hutang senajan menika pareng boleh, tapi nek saged kula panjenengan nanti sampun meninggal dunia itu pun rampung. Saya menika sing ngrampunke ahli waris, saya kula panjenengan menika ngrampunke piyambak utawi diikhlaske kalih sing ngutangi niku wau. Nih, Bapak Ibu jangan remuk-remuk. Niku nomor kalih kita terus harta menika dipun pendet untuk proses pemakaman lan sedayanipun nomor kalih menika untuk melunasi hutang. Lajeng nomor 3 pun nggih menika wasiat. Ya, terus saat dipun harta menika dipun bagi, wasiat menika dipun tunaikan. Dhisik jenazah bapak ibu yang sampun tilar dunya niku gadah wasiat napa mboten. Nek sampun nek gadah wasiat ditunaikan, ya, ditunaikan. Tidak boleh lebih dari 1/3 dari harta sisa niki, ya. Misalnya pun kata Bapak Ibu, peninggalanipun menika 90 yuta, ya. Lajeng kangge proses pemakaman jenazah bedah bumi niku 10 yuta misalipun, ya. Berarti sisa pinten? 80 yuta, ya. Lajeng nggo nyaur utang 20 yuta, berarti sisa pinten niku? 60 yuta, ya, 60 yuta. Lajeng wasiat, ya. Wasiat tidak boleh lebih dari 1/3 saking pundi? Saking 60 yuta. Ngeten nggih, boten dari 90 ning tidak boleh lebih dari 60 juta. Maksimal 20 berapa? Yuta. Ngeten nggih, tidak boleh dari 1/3-nya, ya. Maksimal 20 juta. Mungkin sing kawan sing 40 kawan dosen itu kangge ahli waris, gitu, kangge ahli waris. Niku kita terus urutanipun ngaten, ya. Nah, Bapak Ibu jangan hukum loh. Seketika kita aturaken, ya, mungkin kangge napa nggih jangkepi mungkin sampun maos wonten ing surah An-Nisa niku ayat 11, ya. Minimal Bapak Ibu menawi wonten tiyang ingkang sampun sedo kok ninggalke harta warisan, ya. Niku sing perlu dipun ngertosi siji, ya, nggih menika pasangan. Terus ada pasangan napa mboten? Nek sing meninggal suami berarti mungkin kalau panjenengan kedah ngertos bagianipun istri utawi kuasa wangsulipun, ya. Terus istri utawi suami, bapak ibu tesih wonten napa mboten lajeng anak. Pun iku mawon minimal niku Bapak Ibu, ya. Terus mboten kata, cacahnya memang selawi, ya. 25. Ning nek wonten sedaya nggih namung bapak, ibu, pasangan kalih anak nggih namung niku, ya niku. Nah, Bapak Ibu jangan berkuno menawi jenazah mayit utawi yang sampun tilar dunya menika gadah bapak ibu, tesih gadah bapak ibu, menika bapak ibu angsal jatah 1/6, ya, 1/6 saking harta warisan. Ibu 1/6, bapak 1/6, bapake mayit, nggih, bapak ingkang sampun tilar donya, ibuke ingkang sampun tilar donya. Lajeng pasangan nami ingkang meninggal menika suami, ya, suami berarti mungkin sing angsal warisan sinten? Istri, ya, istri. Menawi gadah putra Bapak Ibu, gadah putra, istri menika maksimal 1/8, ya, 1/8 saking harta warisan, ya, harta warisan. Sing dibagi murni hartanipun suami. Nek misalnya pun kok nanti kerja bareng, tuku bareng, mungkin dipisah riyin, hartane istri dipun pendet
riyen katanya. Jadi sing dibagi murni harta miliknya suami kata ibu ya, suami niku. Terus istri maksimal ibu menika 1/8 karena ada anaknya boten gadah putra menika 1/4 ya. Lajeng kanggih anak ya, menawi wonten ingkang jaler laki-laki ada yang perempuan, maka yang laki-laki dapatnya 2 bagian. Sing wedok, sing perempuan dapatnya 1 bagian. Wong Jawa kali napa? Mikul kali napa? Gendong kali mikul niku. Lah kok jane wong lanang kok akeh pradil ngoten niku. Ngaten Bapak Ibu ngapunten. Islam menika nggih, syariat menika adil estu nggih, adil. Kula badhe kedah husnudon. Tanggungan laki-laki menika kathah. Perempuan dimuliakan dalam Islam, sangat-sangat dipunmuliakan. Sejak lahir yang namanya wanita, gitu, ngantos meninggal dunia, niku penonton sing nanggung, gitu, penonton sing nanggung. Siji misalipun lahir, terus sing gadah bapak, ya, sing nanggung nafkahi, sing nanggung daharan, pakaian, papan, niku sing nanggung bapak, ya. Oke, selami belum nikah, anak perempuan, anak wedok niku sing nanggung bapak, ya. Nah misalnya pun lajeng bapak itu meninggal dunia, angsal warisan. Kalau lajeng nikah, pindah sing ngekei nafkah, ya, nafkah ini sinten? Suami, gitu, suami. Jadi tadi Islam bapak itu ngapunten. Sing wajib kerja, ya, sing wajib nyepakake sandang pangan papan itu sinten? Suami, gitu. Istri boten wajib, ya. Wis ditanggung kali sing lanang. Nek kerja misalipun nggih niku namung nggih tambah-tambah mawon ngeten niku. Nek asalipun boten wajib nggih menika paring nafkah. Nek misalipun kerja hartane nggih tetep hartane istri. Sifatipun mungkin bantu kali suami. Nek sing pokok sinten? Suami, ya, suami. Mula nek wonten tiyang niku malah masrahke karo sing setri niku kuwalik ngeten nggih, ya, terbalik. Ya toh, sing istri kon kerja, sing suamine malah ora kerja, ya, mancing sedina awan apa lho dolanan doro kan, ya toh, iki jenenge wali. Ya, sing wajib napa? Kagum, ya toh, kagum. Masyaallah. Terus yang setri niku masyaallah hidupnya itu pun wonten sing nanggung, ya, penonton sing nanggung, masyaallah. Niku angsal harta warisan. Kan boten kelong, ya, boten kelong. Nek misalipun bapak ibune menika tilar donya angsal harta warisan. Nek nikah angsal mahar. Napa Bapak Ibu? Mahar Bapak Ibu. Niki nek beberapa daerah termasuk Arab Saudi menika awis 240 juta, ya toh. 240 juta niku mahar tok Bapak Ibu. Mahar tok niku hakipun sinten? Istri, gitu. Niku mawon suami wis kudu nyampe omah saisine. Omah niku ya saisine ya ana kasur, ana kompor, ana mesin cuci, ana kulkas, ya macam-macam. Siap kabeh ngoten niku. Terus Bapak Ibu jangan lupa niku nggih terus harta istri tidak akan kurang, ya. Karena kalau panjenengan kesanten Jogja niku yang namanya mahar seperangkat alat sholat itu pun sah, kata nggih pun sah. Itu nggih pinten menika awis 140 juta niki seperangkat alat sholat insyaallah pun seneng, kata nggih, ya. Tambahi emas nggih 1 gram 2 gram, kata nggih. Mengatakan Bapak Ibu jangan lupa ya saya pelanggaran pun monggo kula panjenengan berhukum kali hukumipun Allah terutama masalah warisan. Kata perapatan sedaya pangapunten mugi-mugi kula dipun paringi tetep iman kula panjenengan istiqomah iman sang kula panjenengan kasewatan Allah dipun paringi putra-putra ingkang saleh-salehah, dipun paringi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, dipun paringi enteng ingkang kula tansah ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kadang dapatan estunyen pangapunten akhir kalam assalamualaikum